nyatane tok lirik kok. Apik to bentuke? Apik apa? Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Nek kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Dundak, dak dundak. Dundak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo go Denko. Oh. Loh. Ngono kuwi. Loh. Loh aja coba yo, kowe yo. Ayo, Bu. Ceblok terus kemeni ya apa orang ngono terus penonton orang atau apa iya ngono kok sido apa orang asik dah orang orang wes pun wes lagi iya nanya ini aku pirang-pirang di norat dikek jangan keparat tenang ya ya perhitungan nang pasir bojo ah, mbakyumu ya sehat syukur anak-anak ya sekolah kabeh ya no. Kudu ngono bapakne goblok sing penting anake pinter tak akoni ya truk aku pancen ra sekolah pancen aku goblok ning sak bisa-bisa anakku kudu sekolah kabeh iso mentas kabeh syukur sing barep saiki piro kelas 3 SMA sing nomor 2 kelas loro SMA. Si nomor 3 kelas 1 SMA. Si nomor 4 3 SMP. Nomor 5 loro SMP. Ora bojomu iki kucing apa wong, Rek? Wong kucing dekolmu mlacap. Ha ya kok lahir kok brol. Anakmu pira? 12. Waduh. Kok kebangetan to, Rek? Mbok ya ora kebangetan kowe iki. Anak kok nganti 12. Weh lah, donge 13 e. Sing cilik dhewe lahir wingi kae? Heeh, mati. Lho. Kena ngopo tak lingguhi lho ora edan kowe iki karo bapakne la wong jeneng mbokne iki ya ora ngajar digedhong ora ketok deleke kursi aku mulai saka sawah deleke pacul langsung lingguh tak kira guling nget modyar ora apa-apa terus iso nyaur cicilan kok wo cah edan ora anak mati kok malah duite banyu nggo nyaur cicilan ora ngelongi pangan kok ya karang ya anak iki bral wae kok ya. Kau nak ngerti benesok jijik terus. Kau ngerti benesok jijik. Wah, wis anake garek anggar jam 5:30 kae lawange omah dibuka. Biane kaya kutuk kae mak prol. Seragam budo kabeh. Sing cilik. Lah kok ora iso nyandangi, Reng. Ayo karang bapane iki duwite dienggo ngragati sing gedhe-gedhe kuwi apa? Wis pokoke ngilani ora. Ora, mongko wis dianjurke pemerintah jaman biyen iki ngandake nek kabeh iki penting anak loro lho lanang wedok padha wae wedok lanang padha wae wedok padha wae lanang padha wae ora ana bedane ha kok awake nyayet kok tas tes ayo jeneng wong urip ya butuh hiburan kok ya hiburan kok mana ayo mbok ya terus ayo seneng kok ya seneng dengkul pemloco to ha kabeh wes kabeh apa ora kabipil kae kabipil dekulmu mlacat kuwi gawani pil karo Pak Dokter Lindele sak nggon-nggon totoli pitik ora ngendhok bojoku meteng meneh ayo anggo cara nek carane anu pasang apa kae Gong terminal men semplak halo sing ditalekke lho spiral mbakyumu kuru wah aku nawur wong kuru jijik kaya ora sehat ngono kae dikira ora dopeni ayo cah lanang sing kabeh. Ayo kuwi sing marai anakku tas tos ki kuwi to lho.
mergane aku rak dikabari lo Bagong kuwi kono kuwi sing kabeh mangkat oleh Pak Dokter aku. Sowan Pak Dokter aja kabeh, Pak. Oke, beli sarung aja. Siap, langsung bali aku tuku sarung loro cap gajah duduk. Tak nggo turu ro mbayumu meteng. Nesu aku. Dokter tak dodok meneh. Sampeyan niku dokter lulusan pundi? Loh, kok Pak Garing nesu? Nggih. Kula wis nganggo sarung kok bojo kula meteng. Sarunge kaya napa? Kaya ngene iki. Oalah. Mboten kaya ngeten niki, ning sarunge kaya ngeten niki. Kaya apa? Kaya plembungan kae. Oke, Pak. Langsung tuku papat aku. Aku ya bingung, lah iki le ngagem teng pundi? Pak dokter iki le ngabani iki tenggen jempol ngene iki. Mulih jempol tangan tak nggoni kabeh, jempol sikil tak nggoni kabeh. Turu ro bojoku meteng meneh. Nesu aku. Lawang dokter tak dupak. Dies. Sempal lawange doktere mojok kae kringeten kae. Samane ku mbok diajar. Seneng nek kula urip ketula-tula mergo kakean anak. Nyatane niki kula nggoteng jempol, bojo kula meteng meleh. Terus doktere, "Walah Pak Gareng goblok kok dinggo dhewe." Lah pripun? Maksude teng jempol niku teng riki niki, doktere buka gambar. Bul neng kono kuwi. Oh. Agi paham aku. Wes saiki tanggo terus, Tru. Neng omah ya tanggo, neng pasar ya tanggo. Neng sawah ya tanggo, supaya aja kejadian yang tidak menentukan to, Tru. Ah iya, iya. Medeni. Wes rekoso tenan ya. Saiki nganggo. Arep apa? Mo. Mo ngawur ora kowe. Malih lan di kok dinggo ora. Aja saiki tentram aman sentosa. Ora ndek pikiran werna-werna. Ayo. Engko nek ora aku ya aduh kae mau ngono kowe. Heeh. Ya pancen bener kok. Ayo. Kaya aku iki lho. Sing jeneng keluarga bahagia sejahtera. Anake Bagong pira to? 3 lho. Oh, karo ponakane kok lali. Iya. Sing barep. Iki lulus SMA iki to. Oh, ya syukur. Arep mlebu kuliah nendi? Mbok tak kon milih dhewe pokoke. Bapakne pokoke kudu sembodo. Ha iya. Kira-kira aku ora ndek tak dolke sawah. Sawah ilang ra apa-apa sing penting anakku dadi bocah sing pinter iso mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Apik kuwi sing tak karepake. Sing nomor 2 wedok. Weh. Munggah kelas 3 SMA. Neng metu iki. Oh, ang apa? Meteng. Meteng. Heeh. Ana yange ora sing sok kumpul karo sapa. Mengestumu ora ana. Lho. Ha terus anakmu sok piye? Wis men terus. Aku wis mangker anakku wedok iki sekolah adoh, tak turuti. Engger pendak-pendak tak kirimi wesel. Waduh, wesel iki apa? Kula ngirimi dhuwit iki lho. Saiki iki ngirimi liwat ATM wis iso, rasa liwat wesel. Aku kira iso lek nggunakake ATM. Ya aku wesel kuwi tak kirimi anggere Pak, nggo mbayar iki kirimi Pak, nggo mbayar iki kirimi jebul nomeng dadi nggo seneng-seneng karo kanca-kancane kuwi. Wah, jan jebul nyekolake anak adoh kuwi abot sanggane ya, Tru. Mulai-mulai nangis ngopo nak iki Pak wetengku abuh. Wah, jan mulo rasa dolanan manuh. Tak templing mudar kuwi ra. Wong kok omongane kok coblok kok ora. Maksudnya iki yang iki rambian ban anu kuwi lho juragan oce-ocean kuwi lho. Oh, lah ya kuwi. Heeh. Ah wis saiki wis nang omah terus kae wis jan sedih aku. Ya ora apa-apa. Mula aku nek karo cah wedok dolan pergaulan bebas iki sengit ora jamak-jamak. Ndak tiru anakku. Wah iya. Sing cilik kelas 5 SD. 5 tahun. 5 tahun bali. 5 tahun iki bar tak ulang tahun iki. Oh. Tak nyebul oncor. Cah cilik iki umume lilin. Cangkeme anakku gede banget kaya bapakne. Nek nyebul lilin iso kolu tenan. Oncor. Oh iya, iya. Ya gulelenge ya kaya bapakne. Wis, kowe delok saiki nang omahku. Wah, wis. Kabeh temboke mubeng. Ditulisi Ki Bagong duwer kencana. Sing nulisi anakku. Aku ora tau eleke. Aku wedi. Lho. Karo cah 5 taun ki. Wah, nek nyekel watu bandemke watu. Nyekel pacul duncak waca gleleng ae, Tru. Iya. Lagi seneng-senenge nulis ngarepan tulis iki duwer. Wah, karo digambari cangkem melet kae.
gerak lambangi grup musik musik saka barat to. Wah kuwi dienggo lambang cangkeme bapakne jarine. Ya wis ora apa-apa. Wong bapakne ya nglelengi ra jamak-jamak dadi anak-anak nglelengi wis lumrah. Lumrah. Saiki seneng-senenge nulis. Seneng-senenge nulis kuwi nguyuh dienggo tulisan kok. Anakmu kuwi yo buka katok terus langsung diatong kowe kae digawe tulisan Bagong. Wah. Aku kon maca kuwi Pak jenengmu. Ya aku ya meneng wae. Demben Pak Dukuh nang nggon aku nemoni anakku kuwi metu saka omah nulis. Monggo ora kepoyo, ameng sithik to, meng uruk betok, nangis kekejek. Aku dere-dere teruske Pak, teruske. Kono mbokmu wae, ya ono omah bapak. Aku ya ora kepoyo kepaksa tak teruske mbangane bengok-bengok. Iya, aku ya pas ora kepoyo meng dadi aroge, dadi kurang ong. Oh. Nangis meneh. Mbokne digeret jak metu. Oh. Kon neruske. Iso dadi tulisan ong. Ora e, malah rusak ora karu-karuan kae. Kaya tanda tangan kok ora iso lurus ya, Truk. Mbuh ora ngerti aku. Totok sirahmu ora. Gawe ong kok angel. Malah teng sembayat ora karo-karoan. Caedan ora. Anake jenenge sapa? Basir. Basir. Oh. Anake Bagong kabeh tak nehi ba. Oh, sing barep. Barjiman. Sing wedoke Bardina. Oh iya. Sing nomor 3 Basir. Ayo, ba kabeh. Oh. Abu jumu ban diem. Jangan geleleng ora jamak-jamak. Heeh. Wingi ngejak adus neng kali. Iya. Ha kok. Dek iki nantang aku. Ayo, Pak. Lomba nyilem. Oke aku. Anakku nyilem srep, aku ya nyilem srep. Dek metungul munggah sandanganku go bali kabeh. Mongko neng kali lho. Waduh, mati aku lare mulai piye iki sak anduke sak sabune. Aku terus ngenteni surup kae. Barang surup aku mbrangkang alon-alon kae liwat galengan. Aku bojone gareng liwat. Aku terus meneng wae dingkem ngene iki. Nggawa oncor kae. Lho, ana bulus tekan kene. Bojoku ngono kuwi. Wis takono nek ora percaya asli. Aku mengkurep kuwi nganggo uthike oncor iki dilumahke glundung ngono. Lah gandeng aku dapukane bulus aku ya manut. Lho, kok dadi anak gajah. Wis werna-werna kae digulang-gulungke kae terus tentane tinggal lunga. Loh, iki kok nggawa oncor barang arep disumet aku mengkurep meneh. Oh. Oncore sapa? Oncorku. Dikira oncor arep diatene kritik ngono ya, Cruk. Ya, ya, seneng-seneng rek. Ayo ngaturke sapa? Ki sinden isih komplit. Ono pira sindene? Ono 7. Jiro lu padha nemtu. Ono 7. Aku sih ya terus sing mat-matan cara simbah-simbah cara kuno tak ngaturke kagem para lenggah para sepuh sakarepmu. Engko gek kowe gek Bagong, ya manut aku. Sapa sing arep tak suwuni? Nyuwun suwantene Ibu Prastiwi. Oh ya. Ibu Prastiwi. Aja ndeng Ibu Prastiwi engko ana sing nyuwun liwung. Oh ya. Ibu Wahyu Krisnawati. Oh ya. Wahyu Krisnawati nomor 2 saka kono, nomor 2 saka kono. Arep kepareng nyekar apa? Men manut karo Mbak Wahyu arep kepareng nyekar ular kambang ya kena, gathik glinding ya kena. Ning pokoke nek gareng iki mau nek sing kon gedumbengan mah aku sing alus-alusan wae terus. Ya. Ngaturke apa Mbak Wahyu Krisnawati? Ayo garwa dine ya buntas kawruhe, tatas ngelmune. Tamblas. Tamblas apa? Tamblas pokoknya. Ayo. Ular kambang mohon, Pak. Ular kambang. Ular kemambang. Ya. Ano ne no ne no ne no na no e no sai sae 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 tatose dua lulu wes kangelan dipai duyo la genduk neno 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 nano eno prambang saksen limo berjuang lapor negoro
Brambang sak sentel lo berjuang di men bersatu. Riri pringori ana ulane ula tali picis ora ala mundak manis dirana satirene tak cawil kena janggute. Ape ya reng cara simbah biyen ngono. Nek kowe karo aku kompakne iki sik tempolong iki ora bakal iso. Mbok ora ngece reng. Nameng ulur kambange aku ya tatas. Lho kok iku iki piye? Ur enak apa? Enak apa? Oh ya enak apa ya mbok kok. Wong urip nang alam dunya. Wah, gregele sae. Sae sado se dua. Lolo wis kangelan dipai duya la gembus gendok. Gendok. Gembuse gendok. Us. Ya lah gendok. Sasi seso. Seso. Suro ngopo ora? Wis asa nembang, main tembange Mbak Wahyu. Yo, wah seneng aku. Nenone. Mangga, engko kek nek arep gayeng-gayengan ben Petruk karo Bagong. Ya. Mangga Mbak Wahyu, mangga. Ayo. Ayo, ya. Jerweng jenmo rada serak suarane terus ya kleru le mangan mula sinden iki aja sok mangan sing mambu-mambu lengo kaya to oncor kompor mambu-mambu lengo tegese gorengan sing mambu lengo lho gong ora kok oncor kompor sinden kok mangan oncor. Oh sempal kok ya. Monggo. Jenmo kangkon. Kok iki kok kaya nganggo horn tok ta iki? Coba nyuara yo. Jatan coba. Jatan. Jiwa Sae setiate jalan yang mas gawe gotong royong nyambut gawe rendah wiro ngoyo nek nyuara dhuwur ya mati
bareng ini nanti papan nek ora kutut manggung ular kambang sinom parijoto mijil ketoprak jineman gatik glindeng jineman klambi lurik jineman kandek jineman tatanyo jineman angger bini jinemanan sak pitul ya aku nek ra basa sing alus-alus ngono rasane kaya urang marem terus ya coba saiki gak kanu aku mbok kowe gong aku sik oh ya ku rasane nembang kowe pinter nembang lho nembang oh ya tempiling lho wong kok gawate ora umum lho areng ngaturke sapa kene sing nyuwun lumantar WA ya WA-ne sapa WA aku heeh ana sing nyuwun kembang rawe terus wala iki iso dienggo jogetan seneng iki bagiane Bagong iki ya Nes ya ndak turu wis makler ha iya ya ora apa-apa karang awan yo nyinden bengi yo nyinden abot sanggane tenan ya jumeneng pritenan telung liyan telung liyan telung pokoke ngimpi Pak ha pun ngimpi wis ngimpi wah lah edan ketoke melek kok turu jebulna ayo wis biasa kok wah ayo kowe nek ngerti sindan-sindan iki nek wis mulih mayang kae lagi ngerti asline rupane to angger wis semende nang jok mobil wis ayu-ayu ning ngorok doan. Oh. Ya wis ora apa-apa, wis ben. Sing penting angler. Iya. Ayo, kembang rawe diaturake bawa ana sinom grandel sik. Ya, men suasanane rada anget ya. Ayo. Neno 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 neno. Kawe rucita ruciting Kawe ruciting ngale nano nano upama munduta rukmi rukmi nenen satu-satunya sinden sing tahu tate Bali wayangan melu trek gamelan melan sapa iki Agnes iki lah mergane ngopo? Ah turu kok ning ngene tanggane sing wayangan. Ayo bareng bubar goleki ra ono. Tekan maduh Agnes Keri. Bunon nang dhuwur ndas trek kae lho. Rambute melambe-lambe kae. Tenang bae. Jaman semono isih cilik kok. Ya wis gedhe. Napa ne? Ya. Ana mbiyen cilik kaya ngono bareng saiki kaya ngene ya terus. Lah pripun to, Pak? Ora apa-apa. Mbiyen iki kaya haha apa? Mbiyen pripun sak niki pripun? Mbiyen iki kaya ora arep kaya rupane kaya ora arep ayu ngono kuwi lho. Nyerngingi halik kan. Batuke amba. Sak niki tesih amba. Amba. Saya ombo, Pak.
Saya ambo. Ah iya nek jeneng wong tuwa iki ra ngarepane serontok ambo. Aku nek buka iket ngene iki wis kaya perbakin. Persatuan Batuk Kimpling. Arang yo ndo rontok yo kok. Heeh. Ngin kula nggih rontok ya, Pak. Lho, nek wong wedok iki mergo ngopo? Nglairke. Ambre muni nglairke meteng kuwi mesti rambuté ndo rontok. Oh iya. Mau kelingan bojoku kan ngilangi angel banget ning nggon karpet anggere. Mangkel aku. Jungkatan ndo rontok pas meteng ke anake kae. Heeh. Nek wong lanang malah ora. Iya. Tertentu rontok ora tak turuti ibarat wong numpak pra lumampah tanpa welas ing matiane ing matiane cala temah gonjing temah gonjing anggen jong neng paku lingan ya yo anek Agnes gedruke apa iki ayo tak semono gedruke mati jos sinden liyane ayo do war. Kirangane. Oh ame-ame belalang kupu-kupu, siang makan nasi kalau malam minum susu ngene. Heeh. Main joget. Ayo, arep cahe cendine muni joget iso meliyu-liyu. Dek mbek iki nganggo ngayang bareng ngono kuwi. Kapan? Yo, mangga. Siang makan nasi.
gayane iki bareng sampune terus mega sampul kaya sikile iki tekan-tekan. Iya. Ane yo marai seger juga. Ah iya ya, nganggo gergaji barang. Jelas. Kaya teko kene kaya Begawan Durna. Ali lucu. Nengke ya. Apa tenane nom? Iya. Aja nganti medhun tensine, Tru. Wah ya dungkake. Dungkake men gagar otak. Maksudnya kekuatannya ini aja nganti medhun. Iya. Ki sing nyuwun lumantar Mas Hari nyuwun Liwong. Ya, karo Mbak-mbak. Ha iki gurune Agnes. Ibu Prastiwi. Ah, padha-padha pesinden 150 senti. Ayo. Ayo karo Elisa. Heeh. Ayo, Sa. Main dhuwur karo Cendek. Ngapa kok arep ngadek kok mringis-mringis? Gringgingan ya? Heeh. Oh, ya ora apa-apa. Nganggo TikTok barang. Apik sinden digaweke apa nganu TikTok ya. No na ne no na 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 ni ne. Pancen yo dopen. Iya. Ora apa-apa. Iya, yo. Liwong berdua duet antara blasteran nanti Sulawesi karo Paraguay. Lah yo bapane Arisa iki saka Paraguay, Uruguay apa Paraguay? Uruguay iki jajare karo Paraguay. Oh. Anu sing mbokne saka Sulawesi, bapane saka Paraguay. Blasteran saka Bandungan karo karo anu Ambarawa. Iya. Apa iki mesti yo mangga kaya apa? Diadili wong. Yo tinggo penutup. Ku gak teruske lakone ndak kesuk kebiaran ku terus. Iya. Ayo yo, mangga yo. Aja kalah karo Agnes. Ayo yo, aja kalah karo Agnes. Yo padha-padha legend iki. Yo, ayo salah siji dadi. Yo. Sing ngrebab wis dendam kok. Dundure terus. Ayo ra apa. Mendem ra kowe. Mudar ra kowe. Nyobane wanine. Ngeri pokoke. Prastiwi wis gelem tampil nguru ngungkuli hebohe nyu papala. Papala kok papala. Ayo mangga. Sabda ya. Yeah.
kemempengan kok sananu dadak disuntik ke suntik ekstra mempan. Ayo wong kowe cawe dok kulite kaya kulit badak. Bingkong anune apa jarume. Malah guyu ta. Oleh kowe karo kowe kok kaya cedhak banget kok. Kae mbayu kowe. Oh. Ning ora tau gelem sak omah karo aku. Mesti kos. Oh, mergane dhek isin nek adus ki kepengine nyemplung ning ember. Oh. Ada, ngisi kaya cacile kok aku. Oh, tahu tak parani kos iki lagi adus nang nggone ember tak dodok. Yu, yu. Yu ngrasa ngono iki bareng aku mlebu malah ngadeg. Eh. Ayo malah ketok kabeh. Apik to bentuke? Apik apa? Nyatane tok lirik kok. Oh, kok mripat kok ora entuk nglirik ora. Sabda apa? Yo. Kendangan ngene iki mau ki jogetane cara India. Ayo wis iki mau. Ora iso. Dundak, tak dundak. Dundak dinikmati coba sa. Praktekno sa. Yo, ayo go Denko. Oh. Loh. Ngono kuwi. Loh. Loh aja sembayo kowe yo. Ayo Bu. Apik iki cetok apik iki. Cara India. Ayo, iso. Prastiwi iki lahiran New Delhi kok ya. Heeh. Cah pinter e padhake. Wis sedulure sarukan e. Iki saru banget e. Yo coba, yo. Oh, ada. Oh. Sokor mau nek gebeblak lho. Wong tuwa kok kean polah. Dadak nganggo ndodok barang wong sikile wis cupet kok ndodok. Engko nek ra polah kok seneni. Ah ora ora. Polah ucul emang yo. Piye? Diteruske aja njuk dilali-lali. Ma ayo. Dirampungke yo. Sikora, ya ora. Leru ta. Leru ta. Ora sida apa ora. Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuh gedang, gedang itu gel-tugel, ceblok-ceblok terus kemeni. Ya apa ora? Ngono terus penonton ora. Utawa iya ngono kok. Sida apa ora? Ah sida ora. Ora. Wis. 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 Pun. Wis ta iki? Iya nanya, nanya. Ini aku pirang-pirang dino rati kek. Jangan keparat tenang ya. Ya. Ih, lho, keh ini. Matuh, ini matuh. Ya, tolong atas. Oh, tak keluar kabel. Kabel apa yang juga itu elek kok? Ini yang gue tuku pembalut.
Hei, kaiki wong tuwa. Gonggo dolanan senengane. Ben ra apa-apa nggo dolanan penak kok, Le. Apane sing tuwa ya kaya demek to. Ngene dolanan malah penak. Caedan, caedan. Iya. Ngene ya. Piyai sepuh nyenengke kowe. Wah, viral kowe. Jawa Timur itu prastewa anggere muni lagi lingguh penonton kruyuk. Wo. Donggowo kertas pulpen tak donggo watu. Aduh. Ayo. Ya ora apa-apa ya. Ya Kang ya ya. Enggak entek wektune ya, Truk. Suwan Sang Madu Bronto pertapan Meringin Putih. Heeh. Suwe le suwan kono. Iya, le suwi to nang kono ya suwe. Iya. Pritenan. Nang pasir